Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Binyadir da'illah ta'ala al-Fatihah. Ila haradna bin Mustafa Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ila hadrati Syekh Abdul Hasan Ali Asyadili. Wa ila hadrati Syekh wa ila hadrati Syekh Abdul Malik bin Ilyas bin Yahya. Wa ila hadrati wa khususan Al-Habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim. Wa ila hadrati masyayikhina أستاذنا ومعلمنا ووالدنا خصوصا مشايخ دار التوحيد الأزهرية وإلى حضرة صاحب هذا الكتاب تنبيه الغافلين شيخ أبو الليث نصر بن محمد السمرقندي أصولهم وفروعهم الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala. Wa nafa'ana bihi bi ulumihi wa matana bi asrarihi. Wa 'ada 'alaina min barakatihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa rawa al-Ala Ibnu Abdurrahman an abihi an Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala idza mata ibnu adam kana mati sapa ibnu adam anak adam ate menungso in qata mongko putus apa amalhu amale ibnu adam illa min salasin kejaba sangka telung amal sedekatin rupane sedekah jariyatin kang mili ganjarane au ilmin uta ilmu yuntafau kang den ala manfaat apa bihi ilmu awalatin utawa anak sholihin kang soleh ya da'u kang dongaake sapa wa lahu maring ibnu adam bil maghfirati kelawan pengapura wa Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala la taqta aja medhot sira man ing wong kana kang ana sapa man iku yasilu nyambung sapa man abaka ing bapak sira fatat fi'ah mau dadi sebabe mateni sapa sira bidzalika kan mengkono bidzalika kan mengkono takta nuroka ing nur sira wa ina wuddaka ranastune perkara kang sira demeni maksudnya ya iku budda abika perkara kang den demeni bapak sira wa zukiran den sebut apa ana rasulan sunne lanang min bani salamat hal tetap sanggeng bani salamah ja'a ikut sowan sapa bani salam sapa rajul lan nabi Nabi sallallahu alaihi wasallam faqala nulima terus sapa rajul ing ucapan inna abawayya sune bapak loro inna abawayya stune wong tua loro engson iku qad mata temen wis kapundhut sapa abawayya hal baqiya mongko ana tah isek tetep min birrihima saking ngapik-ngapik maring apa ya
alaihi ing atase ingsun apa syai'an suwi-suwi. Kala dawuh Sayyidina Nabi utawa jawab Sayyidina Nabi na'am iya. Al istighfaru iku nyuwunake ngapura lahumah maring apa wae. Wan fadu ahdihima lan nglangsungake janjine apa wae. Ikramu sadiqihima lan mulyake kanca-kancane apa wae. Wasyiatur rahimilan nyambung sana alati kang latu silu kang ora nyambung sapa sira illa bima ajawa kelawan lantaran apa wae. Allah Subhanahu wa taala. Al-Ala Ibnu Abdurrahman cerita saking bapake saking Abu Hurairah bahwa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nanti dawuh ngene dawuh yen anak Adam mati iku pegat ganjaran amale kejaba saking telung perkara iki. Jadi dhewe Kanjeng Nabi menjelaskan bahwa ketika ana menungso dekne dipundhut Gusti Allah dalam artian meninggal iku amal-amal perbuatannya kabeh bakal pedhot. Kecuali 3 hal sing disebut iki. Yang pertama sedekah jariyah, sedekah sing milih. Dalam artian enek uang dene selama ning masjid gelem maboni kotak amal misal. Maka ya duit sing dilebokno ning kotak amal iki dadi sedekah jariyah. Dalam artian sedekah jariyah itu maksudnya sedekah sing akan tetap senantiasa dienggo. Jadi bayangno wong ngleboni kotak amal. Lah, duweke iki dienggo pembangunan masjid. Nah, ya kan selagi masjid iki mau ijek dienggo ibadah, ijek dienggo ngaji jamaah, intine selagi kok tempat sing dibangun mau ijek dienggo, maka wong sing ngleboni kotak amal iki dene entuk aliran ganjaran. Iki sing dimaksud sedekah jariyah. Ana contoh akeh, pokok intine sedekah jariyah itu adalah sedekah ketika kita memberikan sesuatu iki bermanfaat terus menerus. Nah, gampangane. Jadi selama ijek bermanfaat, ijek digunakno untuk keapian-keapian, maka pahalane bakal tetap terus mengalir kepada si pemberi. Ini yang dimaksud sedekah jariyah. Yang kedua, ilmu kang den alam manfaat. Itu ilmu sing bermanfaat. Ilmu sing bermanfaat itu adalah misalnya nih, enek siji guru, Dekne marai salat muridé. Ini kan termasuk ilmu sing diajarkan kan. Dekne mengajarkan carane salat ning muridé. Nah, selagi muridé iki mau jek salat, nah, sampai kapanpun selagi dene jek gelem salat, maka guru sing mengajarkan dia mau untuk kiriman ganjaran. Napa ya mergo ilmu sing dienggo murid mau bermanfaat. Dalam artian diamal loh. Maka guru iki mau entuk ganjaran mergo muridé mau. Ngono. Sing ketelu, anak kang saleh. Anak saleh iki termasuk amal sing gak bakal terputus bagi orang tua maksudnya. Maksudnya piye? Ning kene anak kang saleh tegese muslim kang ndongaake pengapunane Allah marang anak Adam iku. Jadi bejo-bejone wong tuwa duwe anak sing saleh. Dalam artian gelem ndongakno, gelem njalukno ngapura ning Gusti Allah. Kuwi termasuk adalah amal sing gak bakal terputus. Jadi selagi anak tersebut gelem ndongakno, gelem njalukno ngapura ning Gusti Allah. Selama uripe ya gak tau neko-neko. Dalam artian ibadah ya dijogo. Iku wong tua entuk kiriman ganjaran. Kenapa ya mereka? Ya bola-balik itu kan didikane wong tua kan.
diriwayatake saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iya. Dan riwayatake saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bahwa panjenengan dawuh ngene. Sira aja megot wong kang nepung bapak sira kang iso dadi sebab sira mateni nur sira. Karena demen sira iku berarti demene bapak sira. Dene watake ana siji wong Bani Salamah sowan marang Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nuli matur ngene, "Tiyang sepuh kalih kula sampun pecah Nabi. Punika taksih kewajiban nyaeni tiyang sepuh kula punika." Nabi dawuh, "Iya, nyunahi ngapura marang wong tuwa loro sira lan langsungake wasiate lan mulyakake sanak rakete lan nepung sanak kang ana sambunge karo wong tuwa loro sira." Oh. Ana seseorang dari golongan Bani Salamah. Orang iki mau tanglet dengan Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi, aku iku kula niku gadah tiyang sepah tapi sampun pecah. Maka ya iki tanglet dengan Kanjeng Nabi. Tiyang sepah kalih kula niku sampun pecah, tapi berarti apakah kula tetep wajib bekti, tetep wajib birrul walidain napa mboten? Meskipun wong tua kula niki sampun pecah. Ya tak katanya ngono. Dijawabi karo Kanjeng Nabi, ya wajib, tetap wajib. Dengan cara apa? Dengan cara njalukno ngapura, dengan cara ndongakno, dengan cara nyambung sanak-sanak kerabate wong tua. Iku termasuk bukti ning wong tua. Jadi birrul walidain, berbakti pada orang tua. Iku ora mok kanggo wong tua sing isih urip. Melainkan meskipun orang tuanya sama pecah, anak tetap wajib berbakti dengan cara iki mau ndongakno, macam-macam lah. Intine sing ana hubungan ana kaitane dengan birrul walidain. Meskipun orang tuanya sampun kapundhut, ya tetap wajib ngakoni birrul walidain. Bab haqqil walad 'alal walid wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.